Keceh nang. Pak kondur Pak, rumput niki. Lah rasa men apa? Walah ya Allah. Oke, nak betul nabot apa Pak? Buat mana Pak? Sapi Pak? Buat sapi. Oh mendo, walah ya Allah. Oke men Pak. Rasa men bapak mboten wareng nggih. Upung tingkas apa nggih? Jadi seperti ini teman-teman ya, kehidupan di desa, suasana desa ya. Nah itu para warga di kampung desa Kretek ini teman-teman. Nah ini kadang mereka mangke nak teng lare lho Bu. Mangke nak teng lare. Ah nggih mangke nak teng lepen to nika. Mangke nak pas toyone ageng. Ah nggih. Putune Bu. Oh. Monggo Pak, ting tegil. Oh, saking Sabin. Lah daleme pundi? Oh, mriki, nggih mriki. Oh, monggo Bu, nggih. Niki Bu nggih saking Sabin niki. Nggih. Pados video, Pak. Nggih. Kalih jalan-jalan niki. Nggih. Oh, nggih mriki daleme. Nggih. Nggih mangke tak jalan-jalan mriko, Pak. Oh, minggah nggih pergine nggih, Pak nggih. Nggih. Oh. Naik jalannya naik ke sana, teman-teman. Nah, itu rumah bapaknya di atas sana tuh. Desa mana ini, Pak? Kretek nggih. Oh, desa Kretek. Desa Kretek Lebak. Oh, Bringin, Pak nggih. Ikutnya Bringin nggih. Nah, jadi seperti ini, teman-teman. Mangke tak melampah-melampah mriko, Pak. Kita sudah berada persisnya di jalan masuk untuk menuju ke rumah yang akan kita kunjungi kali ini, teman-teman. Karena menurut informasi yang kita dapatkan, beliau memang memilih tinggal hidup menyendiri jauh dari tetangga, teman-teman. Dan mengasingkan diri, tinggalnya memang nggak tahu ya alasannya kenapa ya. Danun. Wah. Bon, mboten sah, Pak. Bon, mboten sah. Wah, sugeng, Pak. Nggih. Alhamdulillah sehat, Pak. Panggih malih niki. Nggih. Nah, ini kita saat ini bon mboten sah, Pak. Mboten. Kok malah golek ya apa? Saya nuwise golek PKI Keri. Saya niku ndek usume wong judi pateni tekak nika. Jejak teng alas jaluk duwite ora entuk pateni nang alas.
angkatan 40-an lima. Ya mbah. Nggih nak jenengan tahun niku nastan umur 1 tahun ya. Jenengan nggih lahirnya nggih sekitar niku dereng merdeka niku, Mbah. Aku tuh gede yang Aku kelahiran Lah mbah tahun 55. Presiden Mbah Soekarno aku wis gede kok Mas. Lah nggih. Wis gede dadi eneng Presiden Mbah Soekarno kuwi kok. Pun ageng jenengan. Wes. Sampai aku isek Karno aku 55 tahun 55. Jenengan lahiran 55, Pak. Pak Samsudin. Kalau 55. 55 nggih. Aku ora mbiyen ratitan Mas, wong ora sekolah. Ora sekolah, nggih. Goblok. Ora sekolah tapi saiki sugih Mbak iki. Lah Lah duit akeh, Bu. sugih anak. Sugih anak pasan Mas. Lho ngono anak semono kuwi Anak yen pitu, ceritane ya. Mas. Betul. Aku anak semono jek kuat ngoni sapi 5 barang kok. Walah. Lho saiki ora kok. Biyen ki nu sapi culke ora kabeh niku ora nang Tegal. Nanti gembala Mbak dingon Mbak iki. Pun saniki pun sepuh. Saiki makan patokan. Saiki patok kare. Lamae mesti ngombo jenengan niku Mbak. Mau bisa dong anak saiki garek dibakon ronggon aku. Oh mesti tum-tum Mbak. bagi ke anak-anak. Bagi-bagi. Umane sak pira-pira sak umane kono ta. Lah iki sing nomor 6 ku ora hapus ya kapusan karo anakku. Aku nomboki lemakku gulung jati kalau ki entek 30 juta. Lho kathah men Di kapusan apa? utang anak beli utangan Mbah Lurah lumutan biyen ki. Lah aku didrel kok kono. Njaluk sarupa ya aku nablek. Lah duit itu nablek kalau nomor 6. Utangnya ora dibayar berarti Mbak iki. Ya karo anakku wis durung baru. Bentang Salah juta jam kita. semantras kan. Di Sumatera no orang utang kuwi Orang. sing iki wedok kuwi. Oh, sing wedok. Iya sing Oh wedok. iya kan. Kuwi ra ndiko bang ini ya to. Mbak pengin jiko 2 juta nek iki ya kuwi mau. Duh anak ruwet lah. Nah, zaman Nippon, Mbak. Nippon Nippon bagus. Ini pompon Jepang. gede ini bakal. Iya Jepang itu. Jepang wis gede berarti ya, Mbak. Iki yo Iya. Pokoke jejere anu pisanan londo teko kuwi aku kuwi Ayo patang dulu. urung ngerti pelaku gak gedhe karo kanggo kuwi ngono, kanggo aji. Berarti pun ya 80 lebih jenengan niku. Ya wis kira wis. 85-an berarti. Ya wis wong ngaran ngomong iki yo. Yo mosok bareng aku iki ditunggu. Wong Sesepuh. Jepang dhek Nggih, 85-an nggih, nggih. Nggih. Aku enggak ana wong pinter iso urute ngono rada lamun ramal apal mah. Apal. Ya, ora pinter puter sakali ngaku ya wis. Perjuangannya kados napa, Mbah, zaman riyen, Mbah? Wala perjuangane isih ki Untuk bertahan hidup niku to, Mbah. Kados makan apa dahare niku. Dahare napa riyen, Mbak? wala gare pupuk paling anu niku singkong. lho, singkong niku ah. Nggih. Mangke liyane mangke dek anu goso salat gede-gede ijeh sasaran terus Mas aku ki. Sasaran niku. Sasaran iki tula-tula wae. Oh, Bos anakku udah gede. Usum tikus ganti. Usum tikus. Hampir nang Solo 3. Cerita aku. Solo 3 anggar menyang kok kene jam 1. Engko nginepe susu anggamulan kono. saking mriki Jam melampah Yo mlaku mikul arep. peken Solo 3. Yo esuk tekan Solo 3 jam 7. Paling gasik jam 7. Jam Habis 8. peken Solo 3. Yo. Kon as payu arenge bali engko tuku gemblong. Gemblong. Karena ya setengah mampu. Ya gitu. Paten ceritane biyen apa Iku melampah napa anu, Mbak? Kelaku. Melampah nggih. Jalan Kelaku kaki. mikul areng kali mikul areng ten. Oh, saden areng berarti riyen, Mbak. Yo areng angger seminggu nyang pindho asal. Oh, 1 minggu 2 kali. Yo. Melampah jalan Iya. kaki itu, Mbak. Ya. Iya terus. Apa sane dalan apik niru saiki Mas? Tiring, Mbak. Dalan ndek apa munggah ki tatalan watu ya ngono Terus wae. sempat ngalas nggih, Mbak? Hutan-hutan lagi. Arep deleng kok. Malah rimbo, Mbak, ya, lewat rimbo iki. Iya. Kuwi tekan ndak payam kuwi ana motor ku aja mbahar. Oh, mbahar. Anu Maharyoto kuwi di motor kuwi kene ya ora entuk malu numpang wong kono. Bareng. Kuwi Pemuto barang. yo adol areng, Mas. Adol. Tomblok ki tatane duri semene kok. Tomblok niku napa?
keranjang. Oh, keranjang. Kerombong niku. Iya. Keranjang apa ngoten kuwi. Niku keng anu di serumbung. arane diwadake teng mriku. Ya serumbung kuwi dol tiga. Yen cek payu areng mas saiki walah wis padha ning gas akeh iki ora. Lah Saiki Tekan lagi? tiang tani mboten enten riyen, Mbah. Wah nek ning kuwi. Hama tikus niku nggih. Ya. Nyeblok ke bongkol kan nyeblok kenjeng ngoten kowe. Contoh ngoten pun gletak. Oh. Zaman iku somtikus lan ngejagi lho. Wah, aku tuku jagung karo pakku nang kebon. Jagung salah dang-dang, Mas. Ya kena antir kadang ora mbone saiki nang antir jagung. Nandure mung kepangan biyen saiki kan Oh, namun di dahar nggih. Sakniki kan disadi. satu saniki. Saiki 7 kepek, 8 kepek, 16 wani. Biyen kakek 5 kilo. 5 kilo lagi. Kuwi panen wis nganti pedak dibodane ijek kok, Mas. Rapuhe rapuk Kawat niku nggih. Heeh. Saniki mbok sosok meneh. Rapuk kandang wis saiki kan rapuhe rapuk. Saiki rambut larang, rambut kandangnya mboten enten wong mboten enten sing ngingu bae. Nah, sen kandang niku rapuk kandang sen. Rapuk Saniki pun ganti acara nggih mun. ora ngemas. Mangane tak iyo iki. Saiki ngemas. Lha niku wedal menel dudino menel. Nggih lan jenengan malah jenengan muncul. Udah seneng ngopi to. Lah niki muncul. Kula malah ngrepoti Mboten berangkat wong jagung iki kedirian. Nah, aku yo lo selesai jagungan. Sinajan ora ana wong masak ora apa-apa, Mas. Ora video kabeh yo. Ora sing masak ora gelem dikon masak. urung duduk. Ora gelem kuwi. Jane sing rondo-rondo karepe yo Pengen mau nawain kon. Lah pripun? Ala wegah. Lah niku Mbak Samsul wingi sing bakul blanjan kae kan yo rondo kae. Lah Nggih, Mbak. iya. Lah kaya iki yo ngakak iki kabeh diadu. Lah kok iki sesuk ta anu sesuk tani ora. Yo iya. Ora anu, ora. Aku nak ngono ki ora patok. Soale aku kuwi nek gelem ngono ki ndongeng. Ning nek pomo gelem ngono barang kuwi mesake anak putuku do ngomong aku ora penak. Nggih mboten wong kan rumati kok ben enek sing masake. Aku malu anakku. Anak mantu tadi tak kodong pawon. Iya nek anget ki yo. Jane arep Mas masak dhewe. Lah kok apa iso? Tuku prabote kabeh tuku. Dari putra, Mbah. Gimana sih nomor 7 mal? Nah, ngono wis prabot kesana kare masak. Anakku kan ra iso aku. Anak aku kan rono ora nesku ya ora ana genting ngono kok. Kuwi enak nesku ya ngaya aku. Sing rung buyute sing ragil iki mah. Ana sing nomor 6 nggih siji. Berarti tesih nganu ingung mendo niki. Wah itu. Tesih macul mboten, Mbah? Tasih. Tasih. Niku Macul sing boten rasa, ana ajeng rada rasa nggih kula ndange niki. Lah kula wingi umur kare anu luar desa tak nemato. Duwe jare kula ngene sare minta. Lah iki nembelik wingi tak 400. Buroke nggih, Pak. Nggih, ha. Mangke nek mundhut jagung nggih buroke malih. Mundhuhe nek kesuk wong siji 50. Lah urung kena ngusunge. Lah nek wong sekesuk nak undang wong papat 200 sak ope. Ah ngono Mas. Ya mung obat betul. Nek kaya iki ora tembus ngene ya mbah pangan ngene ndasku di. Oh, anu, kenging anu Muhammad. Heeh. apik nare ya. Udah putih ya. Utah, lho iso sing ora kecekel. Udah ngaji jagungnya. Kuwi ngarepe katene rada putih. Padahal aku Kenging wingi Jawa, Mbak. entek 6 kepek wingi. Walah, Kepek pinten kilo? 6 kilo. 6 kilo. Oh, 6 kilo. Wah, lha patah mana, Mbak? Sing sekilo sing regane atus 10 selawe niku tok ngadia. Wah, niku sing sae Nggih. Lho kok jemalu keprapu teh. anu Jawa, kadang Jawa. Sing jagung sapi jere anu kuwi ya udah putih ngene. Putih nggih. Nah sing riyen rada niki mun sirap karo rumah. Winan 2 kilo. Nek pun sirep nggih, mangke sedak malih nggih. Uncung. Nggih, Pun mun pun sirep. sirap mun. Sirep niku Sirep kuwi sarep gerek tuwane. Oh. wani. sirep niku pun ajeng anu Katun tuwa nggih. nunggu seminggu men godhog pun wani ngoten niku. Oh, niku sirep namanya. Nggih. Terus enak Namun matal wis
Wis kemprakut, wis ke apa jenenge iki? Kembrakot nggih. Gue berakot mangkene matane ora nyedek. Nanggonku hitungnya apik barno. Oh. Rabuk kandang. Ya nggon beli ya apik to kesam. Ijo Pak nggih. Rabuk kandang kabeh nunggu ratu beli aku. Mboten mes, Mbak. Gimana? Kira rabuk kandang. Ceritaan perikisan iki mbok sembelih niku Mas nggo durung mbelek karo jagung riyen. Mangke bare niku terus dimes. Mas iki kudu mangke mindho. Rabuk ndak dhewe aku. Rabuk. Sistemnya mriki anu sakniki mboten dikowaki nggih. Nggih sami dadi kowaki. Oh, sami. Kata sing dadi kowaki. Salam Sakniki. Iya sing dununggah kuak salam tajim. Ya santen nak mboten nyari kowak. Kok mireng-mireng kok mboten dikowaki no. Walah yang daerah Gedung Jati pinten kepak nggih taju. Taju, nggih. Semprot. Nak mriki hitungnya pun katamu dadi kowak nggih tahun iki. Niku luwih sae napa sami mawon? Wah, Nggih, sae saya nak malah. kowak ini. Luwih sae. Dadi nggih. akar niku saged cepet. Kan saged jepok. Nah, tajun niku namung nggih tajunan mana mboten udan malah atas nggih ngoyak mayi. Nah, Nek kenging angin anu nggih roboh. nggih. Nah, kokan niku ra saged gempur lemah ra enak. Nggih nggih. Saya bisa kegurikan kok men kowak bareng mau. Oh, dadi masak iki tau apa ren. Oh, tau rek. Wah, niku kula bola-bali mriki iki, Pak. Bae tukang penuntune biyen tekan ngerti kene iki mu ngerti rondo bareng. Lah kula sering mriki ya, Pak. Jaga mriki. Wira mriki. Iki mau ndek lumpuhan aku ora ngerti. Kepanggih jenengan namung nebis pindah niki kula. Lho pagi ten dalan iki mboten kenal karo wong tuwa itu kirangan. Mungkin apa ini nebis pindah niki. Aduh. Aduh. Lekasane randel yang to. Oh, Nggih kancane. oh alah. Rombongan iki. Kebekan aku. Mau do menunggu saiki rene rame men ya Ya, gini. kita sane tenan napa. Sae guyonan. Kula niku nggih. Tengah budi kula nak tenggene adi kula teng Kalimantan. Anggere suwe mboten mriku. Anu tae Mas. Ini tae do besek. Soale kula nak ten mriku niku nggih ngomong nggih. Seteng lagi. Pondok-pondok niku dengan kulinane. Para penjurene bikin gendong. Bon, kersane teng mriku mawon. Bon, mboten napa-napa wae entus ombon iki kok. Oh iki to Mbak pedang. Bon, sane. Monggo. Minum iki. Nggih Pak Rondo nggih putra apa? Nggih Pak Rondo putra apa? Niki arep ndang udah guyon. Oh niki nggih senajan duduk niku duduk Rondo mboten duduk. Jan yo murah lah ora. Nang Rondo tuwa ki paling undake mana karo duwite 5 juta wis entuk. Lu lah turah. Saiki nek KUA 700.000 pun beto waksul lho, Mbak. Iya kuwi. Ini ya karepe kumayu. Konak kleru. Yo ngene mbakne ora ngono ya piye. Nggih pun, Mbah, niki mumpung tingkas kula tak nyun pamit. Nggih. Mangke sanes wedal tak mampir malih. Oh nggih Nggih, Mas. niki pun ngger mriki ngrepoti Pak Samsudin terus ya niki. Wah, bekas suara. nggih. Langsung nggih Pak nggih. Apunten ya ampun. Becik mau Nggih. kepethuk kalih nak Nggih, nggih. Nggih paringi sehat ya, Pak, nggih. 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 Nah, Nggih. Yo Mbak. Nggih, Pak. Nuwun, Mbah. Nggih, nggih paringi sehat. Nggih. Nggih. Nah, jadi seperti ini vlog kita untuk hari ini. Terima kasih yang sudah menyimak dan menonton video kali ini. Jangan lupa support dan dukungan kalian semuanya. Yang belum subscribe, monggo silakan subscribe, like, komen, dan di share ya. Terima kasih. Apabila ada salah kata maupun kesalahan di dalam video ini, mohon maaf. Disambung di video terbaru selanjutnya. Kali ini kita akhiri sampai di sini dulu dan kita tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesane didenjeri sae sebenarnya.